Sekadar kermatan mungkin atas menggali tapang diperingati panjeneng sedaya kata kermatan diparingi pasukan langsung ipun arupi medalipun patih bujangga enom jika sebut patih bujangga enom ugi anggiring dinding prabu klono sewan doro rojo saking kadipaten Ponorogo pripun dridani para katang putra kang palipur kita sawarga ngaturakang sukmi narak putra kata lepeng nyuwun pangestu panjeneng sekadar kermatan mugi para katang putra kang palipur manggil rahayu saking sabikala pinggir cabang wis siap apa durung. Aja turu sore-sore wancine sowan-sowan ana kadipaten Pono. Roko. Noh. Lantange Pono Roko. Pijelo saking sasana pusana kang gambaraken patih bujangga enom kita sebut patih bujangga enom. Patih bujangga enom kita sebut patih bujangga enom. Patih saking kadipaten Ponorogo kang tumut anggiring jadi prabu klono sewan Ndoro saking kadipaten Ponorogo. Sangat sing ning isor panggung dhuwure yoga Mas. Sing ning isore panggung yoga kula sampun kanthi sanget mandhap kemawon. Kula sampun kanthi sanget sepira malih sing ning isore yoga. Sing ning isore genjot yoga kula sampun kanthi sanget mandhap kemawon Mas. Mbak. Matur sepanuwun. Kita sebut patih bujangga enom. Ah.
Patih Bujangga Anom ika sebut Patih Bujangga Anom ika sekti Pondro Gunung Tebasan ora tegas papak palune mandi ora tegas sisane gerito ya saya ngati-ngati tepir biasa baik bebasan ora tegas papa parune pati C
Cinodro kan dia Raden Mas Bagus Permati. Oh. Ganti jenengan no. Nah, yuk Allah. Ayo, Kulono sebat dorong kang bading lamar ku semaning dia ayu kang sejuluk dewi songgolang. Akhirin dinik porong sewu pemati sewu kan dipaten. Oke, saya buka depan tanah papan pageran itu. Saya buka mantan oleh kokane Patih Prabu Gujoko Anom. Kok rasa yayaan kono nyapo? Oh. Ayo kira maja ikir. Yo. Awas. Godene nek dibon lo yo. Sobat kanti sangat kagem dulur-dulur ingkang wonten ing ngajeng kula aturi pinarak kemawon iki kersane sami-sami saged ningali anggenipun para kadang dulur saking keluarga Bung Satrio Putra Manggulo gelar pagelaran ngono ya Mas Amin nggih leres Mas Kolik nyuwun sewu sing penonton ingkang kilen panggung niki sing wingkingan mboten ketawis sing ajeng kasuwun pinarak mawon nggih lungguh-lungguh. Wong mboten purun, wong nggih mboten napa-napa. Lek wingi mboten kita wis wangsul mawon. Lho ya mbok aja ngono to ya. Ya sisi edan to. Padha-padha parkire kok ya. Siti edan sing arep diken pinarak mawon. Maksude kolek iki sing barisan depan duduk. Sing barisan belakang juga duduk. Oh, ya ngono to HP. Pentas kesenian jaranan iki. Iki tak pedat saya dulu ya Mas. Dia sama nyapur melok-melok linggo iki. Lek. Piye? Dadi kongkon linggo ya aku yoan. Lho sampean yo bocole si linggo sing didelokke sampean kok ya. Oh. Ya anu nggih. Pun sing penting
saged menjaga kondusivitas. Bener Mas Hamid, iya bener. Jadi adewe neng kene iki sebagai pelaku seni namung menghibur. Terus dan para penonton, para dulur-dulur penikmat seni ini harus juga bisa jaga kondusivitas. Iki juga ono ugono salah satu peringatan yo Mas. Iki tak sebut tak jamu tak gawe titik. Nggih, Mas Kolik nyuwun sewu. Nyuwun sewu Bapak Ibu penonton niki wonten pengumuman. Apa? Pengumuman yaitu Adik Wisnu, nggih. Adik Wisnu. Adik Wisnu. Napa? Adik Wisnu, nggih. Ibuke namine siapa? Mbak Win. Mbak Win, nggih. Nyuwun sewu nggih. Mbak Win anu niki putrane wonten teng panggung niki nangis. Sing rumangsa tau gawe anak jenenge Wisnu. Ya piaturi nggih anake ning ngarep. Oh, sing gawe. Temboke kuwi wae. Sampun. Nggih. Teriki ana berita kehilangan Mas Amin. Pripun, Mas Kolik? Iki tak cukup di delete. Bah, iki lek mesti lek akeh sing wis ilang. Ada berita kehilangan ini sebuah tas. Tas. Atas nama Budi Waloyo, isine KTP, Budi dompet, HP. Ini yang merasa menemukan sebuah dompet, iya atas nama Mas Budi Waloyo, isine HP, dompet dan barang berharga lainnya. Oh, tolong yang, dengan yang sangat dikembalikan. Ya, Mas Kolik, ya. Yang menemukan Mas Jito. Bagi yang menemukan harap segera menghubungi di ini panggung panjak atau nanti langsung dikasihkan oleh bapak-bapak keamanan atau polsek pindah keamanan. Yang ngono ditarik kene polsek ngantru bae. Nanti akan ada imbalan yang setimpal dari Insya Allah adewe yo ndak janjeni wong kono yo ora matur kok mau. Enggak, ya wis to ngono ben dibalekne. Lah iya heeh ngono lho Mas. Ya monggo dipadoke. Niki wau teng daleme sinten? Niki mau teng liyanipun Bapak Hadi. Ora ngerti kowe ketoke. Bapak Hadi. Hadi. Pak Hadi. Pak Hadi. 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 Bapak Hadi Swoto. Hadi kuwi singkatan. Apa kuwi? Singkatane HDI. Kowe roh tenan. Ciplakan. Oh, cip. Bocah kok. Pak. Kuwi sih. Kuwi sih jelek. Pak Hadi. Pak Hadi. Ngintanke putrane. Sopo? Sopo kuwi jenenge? Sopo le? Bocah bagus ingkang paring asma Ahmad Sahab. Ahmad Sahab didongake. Ahmad Sahab. Ahmad Sahab. Didongake. Piye dongamu piye? Dongamu di tanah to. Ahmad Lahab Sahab. Oh, Sahab. Sahab iki iya, bahasa Sahab iki merupakan bahasa luar negeri lho. Luar negeri ning endi? Kuwi Malaysia lho Sahab iki. Walah. Sahab iki. Oh, betul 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 betul. Apa kuwi lek siji malah Ayah Susanti kuwi kok malah. Upin-ipin digoreng. Upin-ipin tekan kene. Iya, mesti dulure kene iki lunga ning Malaysia ngono lho. Oh, sing nanggapi asli sing lunga Malaysia kuwi. Asli lunga asli Malaysia. Kuwi ora lunga Mas Jito. Piye apa? Ngudo pok karo apa makarya ngono lho. Gak lunga kuwi, lunga iki kok padha karo minggat e makarya ana ning kono. Oh, berarti makarya ning luar. Kerja ning luar negeri ngono lho. Lah, sing batut sing bener iki ngono. Negeri, luar negeri. Negeri. Oh, cepet pedot Mas Amir. Geri, geri. Ora, aku kapan nang geri sloloten kok malah. Alah. Neger Malaysia. Malaysia. Didongakne. Didongakne. Acarane kitanan anu Mas Amir. Adik. Yo didongak. Lahab. Sahab. Sahab. Adik Muhammad. Mas Muhammad kalau bae. Adik Muhammad. Muhammad Lahab. Yo didongakne. 5 kilo swidak 5 wi Lahab. Lahab lele. Ibu napa? Lah iki asli sing oh salah sinten paring asma Muhammad Sah. Muhammad Sah. Ngapo kowe iki melu bablas? Bablas. Muhammad Sah. Alhamdulillah kena. Muhammad Sah. Iki lho. Abape kok pertalit. Piye bener sapa? Pertal. Muhammad Sah. Wah, ngono to. Kowe iki kemeruh. Ya sepurane ora enak kopine kok makane aku rada buram. Kok lahap? Lah yo kene. Lah kopine ora enak aku. Lahap lele malah. Aku makan tolah, tolah golek kopi dek nek blas. Iya ya Mas. Ya Syah, krana ngopi macaku kurang ngopi yo ngene iki. Lero, ya sepurane maaf. Yo didongakne adek iki nek ngene iki. Didongakmu piye? Yo muga-muga kan bocah sik cilik. Cita-citanya tercapai. Wah amin. Amin. Amin ngono lho, wes padha menengahe to. Amin. Wes. Cara awakmu. Lah aku
jen ya singkat ae sing penting didongakne masah iki padang dalane jembar kubure dipun ngapura dosane lan dipun yo ngamuke kliru lah terus piye yo dongane bocah sunat piye sejak iki yo didongake contone dongamu piye dongamu piye adik syah iki Muhammad Syah iki cara cita sunat yo didongakne piye dongane paling setidake minimal dongane iki yo muga-muga ndang garing oh iya bener ben nyapo terus ana bener liane dongane sing bener koyo aku lho. Yo cita-citane muga-muga tercapai, muga-muga bocah iki sehat. Jajal bayangno lek cita-citane tercapai terus manuke ra garing. Lho. Oh, ndane lek teleleweran ngene karo kerjaan, bayangno kowe. Oh, lek ra garing piye? Bayangno kowe iki aja mendo. Lek ra garing piye? Wonene aku di hair dryer. Nging. Wah, yo enek bener ya. Lek ra garing Lera garing kerjone piye terus? Loh, kuwi enek jangka waktune lho, anu. Lah iya kan dong, ayo bener Mas Amit iki mang. Ben bendang garing. Lek wis garing, mari ngono dijajal. Jajal. Jajal piye? Mawur. Apa lho? Jajal piye maksudmu? Maksude enek kuwi enek. Kuwi aja ngono kuwi. Adewe selain ditonton yo ngeweki tuntunan barang lho. Lah maksude iki ngene lho, dijajal iki dijajal dienggo aktivitas. Dadi iki cara adik Syah iki sing biasane kulino bal-balan. Ono kuwi lek wesane yo dijajal dengke bal-balan. Kulino sepeda. Kowe iki ngene iki lho lek pikiranmu kotor. Pikiranmu mesti tekan ngendi-ngendi ngene iki kulino bayangne kaya wong loro wedok-wedok iku. Ora le. Ora piye wong katmang-mang. Pokoke aku Yohan. Pokoke aku Yohan. Wes. Wes. Sopo sing muni ngono? Meno anggere tak delok story-ne Yohan gawe daster abang sing kene singletan kuwi. Pokoke aku Yohan. Kelok, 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 tersangkane. Lah kok roh? Heh, kowe kok roh? Nyapa? Lho iki kok roh? Kowe aja macam-macam kuwi bojone wong lho ya. Oh, ora. Iki lho, Rek. Kowe iki kayamu piro arepe ngenangen karo Yuan? Ora, Lek. Kowe aja sik to. Kowe iki aja berpikir negatif to. Kan IG Instagram iki ya aku ndelok ya enek blanda muncul ya ndak kleru to nyawang. Wi berarti ya piye ya? Tapi ya ora oleh ngono to. Oleh kok sawang ning aja kok gaya. Ning gone wong e dhewe. Eman lho ora didelok. Lah lah lah. Aduh. Mesti sing apik ngono lho. Lah yo. Lah muncul duduk-duduk lek pomo dadi aku ngono wae piye? Nyapa? Kowe pilih pomo nek beranda foto. Heeh. Contone fotone Dik Yowan. Heeh. Terus gawe sing koyo ngono mau. Kowe piye? Mau delok ora? Ora. Tenan, wong aku cah kenceng kok lho. Sing paling penak Mas Amit. Sing paling penak Mas Yuan ke, Mbak Yu Yuan ke. Karo Amerika tekno. Jajal coba. Oke, monggo. Tekno bae. Mbak Yuan, ayo. Eh, kuwi gajah sing kok gobok iki. Iki pang gak iso madakne ta? Kuwi iso madakne wong karo genset ora iki. Lah, malah genset iki. Padha ngene-ngene lek. Beh, opo ne? Ora, maksude kole iki Dik Yuan art bobote ngono lho dadi sing genah. Mepeke iki sisete padha. Ya coba tekno, coba tekno jak ning ngarepe jajal. Kok malah bodong sih kok rene. Ah, dua-duanya. Wes. Wengko kudu tanggung jawab lho. Memang pak njaluk Yowan ngono kae mong. Yo ndek kene kan yo tamune bintang tamu Mbak Yowan kalih Mbak Amel. Amel. Oh, aku roh kenal. Oh, sapa-sapa? Sapa? Dik Yowan kalih Dik Amel. Walah. Takonono sing dik iki dige story cacah kuwi to. Halo, jangan lupa ya besok nonton SPM. Bahaya kalau layar. Walah iki to wong e. Jangkrik iki. Masak kowe. Sing genah. Sing geret sunari sing ngosek kowe to, Mit. Iki sing ning story-ne cacah dhek iki to. Yo iki. Kowe tabuhan. Weh. Kula sowan kanthi sanget sing ning isore genjot, kula sowan kanthi sanget medal mawon, Mas.
sing nang isare genjot. Kula sampun kanthi sanget medal kemawon. Niki matur sepanuwun. Tapi aman. Wis dipacetke ayo nyapa delok tontonane dune kene iki. Nah, ayo dipacetke Mas. Kula sampun kanthi sanget. Sing nang ngisore genjot yoga niki medal kemawon. Metu Mas. Mbak Yu. Iki mang urung apa-apa, urung apa. Iki sik urung apa-apa lho, iki mang sik urung apa-apa. Mriki Mbak ajeng mriki. Lah agak maju dikit. Kowe kuwi to, kowe kuwi. Sembarang aku barang-barang aku tak iki. Kowe barang-barang kolu. Loh. Barang-barang tek jare. Lek aku gelem-gelem ae tapi yo konone sembarang iki dhek oke, tapi liyane iki ora gelem. Pah. Ndak kolune lho to. Pah. Ditakoni. Ya ditakoni lho, aku wis sampe wong iki yo alhamdulillah. Ya takonono, kowe jajal takonono, takonono. Apa? Iki, mbake. Piye? Ya takonono jenenge sapa? Wes aku kenal mau. Wah, kowe kenal. Sapa? Mbak Amel. Kowe sok amel lelelelele. Takonono to lek ra per. Paring asmo sinten, Mbak? Sik kadhe prana, ben roh kabeh. Paring asmo sinten, Mbak? Hei, kowe takok sapa? Iya iki. Lali ya. Paring asmo sinten, Mbak? Yuan. Mosok ndak krungu aku omong. Sinten? Yuan. Wah, iki ngedeni Yuan. Miki samine lek ngloloh sami ngene. Oh. Ditone. Ora. Ditone. Mosok iki ndak terus wong loro iki wong loro iki wong der, Met. Kowe iso ndak kenal. Kowe mosok ora kenal karo Mbak Yuan, karo Mbak Emel iki mosok ora kenal. Yo, iki artis kondang Jawa Timur. Piye to ri? Kowe iso ora kenal. Lah, lah, lah. Mosok kowe ora kenal karo beliau berdua iki ora kenal. Lah, yo. Asli fik ora tau sapa Maxi kowe. Aku lek kambek orang berdua iki wis plek. Wis plek, wis kenal. Ya wis kenal, wis kulino. Aku yang kenal. Ayo kuwi kok mbokon nyanyi apa kon mbok apa? Durasine lho, guys. Nyanyi no, nyanyi. Lah yo mbokon nyanyi yo nyanyi lho. Aja pakai udure larang kuwi wong loro kuwi. Peh. Ditakoni dale penonton sire nyapa. Lho kok iso kok sire nyapa piye to? Kamu diam saja Mas Kole. Oke. Ya kamu fokus di situ. Nanti kamu tak tekek lho omongnya. Tekak piye gejot arep pamblek nek tekak. Wiki kok tokne ambruk dhewe kok. Iki deg-deg karo. Aku nek kene ngerteni awakmu lho, Le. Kabeh tak ngerteni. Iki sing ngendang iki ketok aman karo tukang keyboard. Iki mulai sing ngendang sak rono iki deg-deg ngono lho iki. Rodok. Iya ya. Tenang, Bek, gembek tenang. Kok KTP karo BPJS disiapne. Ha. Dulu mopo lek kolek tok. Pokok so elek to, lambemu iki. Ayo Mbak Yuan, nyanyi. Ya saurung nyanyi adewe urung atraksi blas lho Mit. Urung atraksi urung iki Mbak Yowan selain nyanyi ya juga bisa nari lho. Apa mau pengen atraksi ya? Sik. Loh, takokno, Dek Yowan. Sampeyan selain nyanyi juga bisa nari? Bisa. Yo ngaji? Bisa. Mencuri? Ya bisa. Ya. Bisa mencuri hatimu. Aduh. Arep kok tumbal yo. Aduh mentalan nekek. Dek Amel, loh kok iki? Oh, iki loh. Dek Amel, kamu selain menyanyi juga bisa menari? Bisa. Bisa anu apa mang bar menari apa? Nari, ngaji, mengaji? Bisa. Bar apa? Mencuri, mencuri? Enggak bisa. Enggak bisa. Oh iya tenan, sampean ndak bakat malingnya tuan. Atune sing raine kaya maling ya iki ya. Mencuri. Ayo, Mbak Yuan kalau Mbak Amel. Oh. Kon nyanyi. Nyanyi. Iya no. Tenanan. Iya no, nyanyi tenan. Ndak sir nari apa piye to, Met? Yo nari, nari mari ngono nyanyi. Ngono. Oh, yo. Atraksi dhisik yo. Kaya biasane ganongan iki pakem iki yo enek edrek enek jatilane lho, Met. Paham ora? Lah yo. Yo. Yo Mas, dilanjut. Thank you.
Bayo. Aku ketenan kancane. Kowe nyapo? Kowe nyapo? Atraksi sik. Tenanan kene genti aku yo ayo mas lanjut. Jam 11 malam. Oke. Jadi iso ra iso dhewe kudu andum wektu. Betul. Nonton sak meneke iki sing dinteni rena-rena. Enek sing perang celenge, enek sing ganungane, enek sing kewan alase lan enek sing barongane. Dadi yo enek sing penyanyine. Bar kuwi. Aku kabeh iki sing dinteni yo mek iki. Bendahara. Mas menot ta. Heeh, ya wis. Sebut ono nek ngene ya. Mbak ya. Sesuk lain waktu ade disambung neh. Sajake nang kene ra kenek, tenang. Serlok kose sampean. Lho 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 lho. Ngawur. Ora mase tak teri panganan apa masku kan dodol panganan. Oh iya. Iki mang tapi dari belakang iki anu nyuwun lagu satu lagu ae cukup. Satu lagu. Oh, barono engko terus metu kewan alas. Nah, oh iya siap iya, oke. Iya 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 iya. Lagune apa anu? Tasar Prataca Pate Singa Kubah Ekam api kalau tidak isap Prabu Kelana Sewat dan sak perbani kewan alas kang sarto kala Pati tidak akan pilih Pati Singa Kubah
utusanipun Prabu Singobar. Kula ingkang sobat Gusti Prabu Suwat, kula ingkang sobat Gusti Prabu. Katuraken pinarak gir sinubut, katuraken pinarak sinubut. Pati singo kumpang ora bakal lilo ora bakal lekobo yenu Prabu krono sewat dana kantau bakat diri pati. Gecep ayu medalo gir cak ayu medalo ele. Allah kotlek kotlek iblis kau parat laknat no Sirsan Beno Baleno tak jaluk tak kamu gerca bagus. Gerca bagus Sirsan Beno Baleno tak jaluk tak kamu. Tunyone diwat-wati dhewe. Rasa jumangdung serai imbal-imbalan. Rasa jumangdung mana termangokang. Tumandang ngapa isa jroning batisan. Thank you.
Nyuwun kanthi sanget ingkang wonten ing nginggilipun utawi di atas panggung yang tidak berkepentingan, kula suwun kanthi sanget tidak tolong dengan sangat panjenengan turun.